nglakoni perkawis sae, sholawatan, dzikir, ngrungokne pengajian niki ning jerone wulan sing mulya. Yang mana mulya itu tidak hanya diakui manusia tapi niki krana dimulyakne Gusti Allah. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat At-Taubah. Inna iddatas syuhur indallahi isna asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sesungguhnya bilangan bulan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niki enek 12 wulan. Niki sampun ditetapne Gusti Allah nalikane Gusti Allah nyiptakne bumi karo langit, nyiptakne langit karo bumi. Wis ditetepne enek 12 wulan. Lah di antara 12 bulan niki minha arba'atun hurum. Ana 4 wulan sing mulya. Yang mana yang memuliakan bulan tersebut adalah Allah Subhanahu wa taala. Sing pertama Dzulqa'dah, nomor loro Dzulhijjah, mari kuwi Muharram, mari kuwi Rejab. Pokoknya nek pengen ngeling-eling 4 wulan sing dimulyakne Gusti Allah apa? Sing loro pertama dieling-eling dul-dul loro. Dul-dul loro, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram berurutan mari kuwi Rejab. Lah alhamdulillah awake dhewe dalu punika ning jerone wulan Rejab. Nyapa wulan iki diarani haram? Apa haram kaya haram-harame panganan ngoten niku? Haram mangan iki, haram mangan iki. Mboten. Maksude haram teng mriku saking mulyane wulan niki. Mulya wulan niki. Lah nek dawuhipun Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhri Razi sing diarani haram niki wa maknal haram niku maksude haram niku piripun? Sing diarani haram annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Kok jenengan ning jerone wulan sing dimulyakne Gusti Allah niki wau sing diarani wulan haram niki lho. Wis cara saiki wulan Rejab niki. Kok jenengan nglakoni maksiyah annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Jenengan nglakoni maksiat ning jerone wulan haram ngeten niki. Wis daripada ngaji ning lapangan kengko ya kudanan akhire sing lanang pilih gaple. Pilih judi, pilih dem-deman, pilih maksiat, pilih karaoke karo bojone wong. Lah kok nglakoni maksiat fiha asaddu iqaban, ganjaran dosane iki luweh akeh daripada nek maksiat ning wulan sakliyane wulan haram. Mulakno aja sampai maksiat. Tapi nek jenengan kok gelem, wis daripada aku maksiat, daripada aku hibah, daripada aku rasan-rasan, daripada iki aku mek ndelok sosmed ning Facebook ning apa, kadang melok ngetik, melok upload terang genah, melok maido. Nek ra ngono ning omah daripada mek geger arep bojone. Sing tukang geger arep bojone wonge teko. Nah, mantole biru biasane. Dah. Tapi mantol ijo luweh nemen. Survene ngono kuwi, jerene Pak Wabub ngono kuwi, jerene Pak Wabub. Alhamdulillah. Wong ndang aku wae. Oh ya wis, dadi daripada disebut ndang aku wae ya. Tapi kok jenengan daripada maksiat, daripada nglakoni perkara sing dibentuk Gusti Allah ning jerone wulan haram niki wau jenengan pilih nglakoni ketaatan senajan sampai jebeber njaba jero, senajan sampai luntur make up gitu, sampai jamur klambine. Wa ta'atu fiha aktsaru sawaban. Kok wong kuwi mang gelem nglakoni ketaatan ning jerone wulan sing diharamne Gusti Allah, sing dimulyakne Gusti Allah, aktsaru sawaban. Ganjarane ya tikel mati mulakno masyaallah. Semakin rekosane panjenengan niat sae nglakoni ketaatan ning Gusti Allah,
insyaallah ganjarane langkung kathah. Mulakno kula wau matur cara bijine jenengan dalu niki 9 utawa 8, Gus Ikdam iki mek 3. Margana 2,5. Ngono lho nggih to? 2,5 cek duraku sak slit ngono. Lah niki mila masyaallah mugi-mugi ning jerone wulan Rajab niki estu-estu kula kalian panjenengan sedaya pikantuk rahmat maghfirah lan mugi-mugi pikantuk kesaenan saking Allah Subhanahu wa taala. Nek dawe Syekh Abdul Qadir Al Jailani wonten kitabipun Al Ghuniyah. Jadi Rejeb niku nek ditulis hurufe niku ana 3. Sing pertama ra. Ra menika maknane rahmatullah. Artinya di dalam bulan Rejeb ini banyak bercucuran rahmate Gusti Allah. Mulakno kula yakin gremis sing mudhuk bengi iki saestu insyaallah barengan karo rahmate Gusti Allah. Kasih sayangi Gusti Allah. Menungso nek ditresnani Gusti Allah, nek dikasihi Gusti Allah, nek disayangi Gusti Allah, insyaallah. Woh, mantul ijo iki diutang mekar rada akeh. Lah, sesuk dilalah wae ngangsuri enek ngono. Dilalah breng kali kasur, lah kok nemu dhuwit gepitan. Nek ra ngono nemu dhuwit ning sake bojone. Lah, iki dilalah nemu wae. Lho wong nek entuk rahmate Gusti Allah ngoten niku. Lah iki rok teng mriku maknane rahmatullah. Dilalah nek sing duwe lara, asam lambung, asam urat dan asam-asam yang lain. Lah aku ya ora apal kok ya to. Kuwi dilalah ngono, mulih ngono mara-mara sehat. Penyakite digoleki ora enek. Lho nggih ndik wingi ya ngono. Enek wong cerita saestu niku melok rutinan jerene kula niku nderek rutinan Gus malam Jumat. Ya Allah, napa sakite riyin kanker payudara. Moro-moro gang 3 wulan didiagnosa wis ora enek payudarane. Maksudnya kankere lali-lali aku. Kankere iki moro-moro ora enek. Jerene ngono kuwi. Beh ya ora fokus jenenge wong kegremisen kok. Ya sepurane. Lho iki tenanan ora ngapusi kula iki digarani goroh niku. Tenanan enek ngoten niku. Mulane kuatah. Kula iki gara-gara wektu kula rada longgar, tak longgari sedina mek sitok bengi tok. Mulane maslahat niku kula aturi. Alhamdulillah ya Allah, kula niku ngaji senek setahun punjul, 2 tahun Gus, cetuk jenengan jik niki mbrabak wonge. Wis alhamdulillah. Lah jenengan manggene teng mriko Gus. Sor layar Kowilen mriko. Kadang semerep jenengan mek adoh-adoh ngeten niki. Lah niki alhamdulillah kok pas cetuk nggih Gus, nggih niki berkah jenengan pas teng dalem, alhamdulillah kepanggih.
Kula niku mboten nate panggih jenengan. Lah jenengan napa Bu kok sampai ngeten iki kula nadar Gus niki isane ngenteri semeni nadar. Lah nyapa? Nadare napa? Riyen niku kula pengin nganu bangkit Gus, kena Covid. Sadean teng ngemplak mriki. Wah, masyaallah kena Covid nika rewono Gus nggih cobane wong iki kathah. Akhire kolab niki bangkit malih, masyaallah. Lah ngoten niku. Nah, niku salah satu bukti orang tersebut. Lah niki kok jenengan meyakini bahwasanya iso bangkit niki krana ST napa? Kula istiqomah Gus. Dan saya enggak peduli wis kula niki nek cetuk Gusti alhamdulillah ora cetuk ora apa-apa, nek foto ya syukur, nek ora foto ya ora masalah. Pun kula niati ngaji niat akhirat, alhamdulillah. Lah niku salah satu entuk bukti rahmate Gusti Allah. Baru kae nglakoni perintah Gusti Allah, ngaji ikhlas lillahi taala. Lah sederek-sederek maslahat nggih ngoten niku. Jenengan rutinan selapan pisan to maslahat niki. Solawatan dan sebagainya. Niate kok sae. Nah, wong maca siji solawat niki kan dibales 10 solawat kali Gusti Allah, nggih to? 10 sholawat saking Gusti Allah arupi rahmati Gusti Allah. Lah jenengan nek entuk rahmati Gusti Allah ya ngono kuwi. Iso uga umpamane bangkrut iso bangkit. Umpamane lara kaya sing payudara kuwi mang iso waras. Umpamane duwe hajat, anake pengen dari dokter, pengen dari polisi, TNI dan sebagainya, entuk rahmati Gusti Allah ya beres kabeh niku wau. Lah dalu punika jenengan lenggah niki ning jerone wulan sing roke teng mriku nek dawe Sultanul Aulia rajane para wali Syekh Abdul Qadir Al-Jailani di dalam kitab Al-Huniyah beliau mengatakan rok di situ maknanya rahmatullah. Mulakno lingguh niki teng mriki nyun sewu jenengan rasa kaget engko nek mulih kok kene sesuk apa sok mben hajat dan kebutuhan panjenengan bakal dicukupi Gusti Allah. Jo kaget, penting niate sae. Tapi nek niate poh iku engko pokoke aku kudu iso nyakar Gusidam. Lah kaya mambengi lurah desaku iki lho. Pak Lurah desaku iki lho. Kan suwi to orang awal kula mlaku ning Sorsingon ngono kae lho. Wis iki karo cerita-cerita ngene iki kan malaikat karo gen nyambi nyisihne. Gitu. Aide karo cerita-cerita santai sik ngene. Jadi dikeki wektu ya kan butuh proses to ngene iki. Cara wong siram-sirami mateni krane barang kan jek enek sing kotos barang ngene iki. Dah, kecik prosese iki pindah rono ngidul. Ning pantai kono lho, arahe ning kono. Engko rada wengi dibualekne rene neh. Krana rong tuntas iki mang ya nek siram-siram. Lah, aku rek iki cerita iki. Lurah niku tak jak ngawal, ayo Rah ngawal. Lah wau dalu kan enek raja Solo niku sing jek enom lho teng griya. Terus akhire kula niku diruwayuk wong-wong wis duwedel kabeh. Lah lurah iki batin kok ora mlebu omah, tibane tak lacak ning cacah. Lah lurah kok ora mlebu omah nganu Gus. Klambine suwek wau. Cocok mening ben ngrasakne iki aku ngono. Piye kemampuane mak-mak kuwi tangane kaya tang kok. Tangane mak-mak Sorsingon iki kaya tang lho, Pak. Tenan kuwi. Ngerti tang bengkel to jenengan? Lah piye lho iso klambine lurah suwek iki lho. Nek perlu sesuk wonge ngawal njan udani mawon. Ora apa-apa. Pun lanjut wis niku guyonane nggih to. Gen lali karo nek kademen ngoten lho. Mari rahmatullah hurufe rojab menika napa jim. Jim menika maknane judullah. Judullah menika kedermawanane Gusti Allah. Dadi nek miturut Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wulan Rejab niki Gusti Allah loman. Loh, Gusti Allah loman niku prangget riyin. Tapi nek ngomong ning wulan Rejab lomane jan tambah kliwat. Mulakno pun niki momentum jenengan ngrayu teng Gusti Allah, PDKT kepada Allah. Fafiru ilallah, melayu ning Gusti Allah lewat jalur yang ngene iki. Ngeten kan ya dipantau mesti ana pusat. Masyaallah kalau ngaji sampai mantelan kaya ngono. Gek ketoke emang mantele dibayar apa nek nukokne kancane. Lah, ketoke ya enek sing muni nyilih dhuwitmu sing, engko ning omah tak sahur, ning teko omah ya macak lali. Pi mantele rupane apa nih paham aku.
Langsung tolah-toleh. Si yo Mbak kalau disemoni Gusti lho, tak bayar ngono jenenge. Judullah maknane kedermawanane Gusti Allah. Niki Gusti Allah loman. Jenengan rasa khawatir. Jenengan iki tuku mantel iki mang 5.000 apa 10? 10.000, payung ning sirah kuwi 20. Iya toh, kuwi sesuk yo malah kena nggih tandur. Wes lumayan, gek payung mek cilik koyo ngono iki lho nyiplik ngono. Kok ya enek. Ya apa enak saiki kok dolanan tambah reno-reno to Mas aku. Kayak sampai aku enek gambare ngono kae, neon kae. Niku bandul 15.000. Wes jan rupaku ing rejekeni tenan kok. Dincepne ning bandu ya payu, dincepne ning payung ya kenek ngono. Pokok nek dingge banner-banner ngono ya aja nggih tutup jumbleng lho ya. Lah wingi kok enek wong ngising ngono malah iki nyapa Gus Idam nunggu sapi teng iki. Lah iya. Lah nggih ya pokoke dijaga ngono lho. Engko batinku kesuwenengen enek fotoku, bojoku, anakku ngono bar iki waleh nggih tutup sapi teng ngono kan ya amsong kuwi. Jadi judullah jime teng mriku maknane niki sing dawuh Syekh Abdul Qadir Al Jailani kula mek maca tok. Kitab Al-Huniyah engko njen golek dhewe. Niku maknane kedermawanane Gusti Allah. Gusti Allah loman. Dermawan. Mulane jenengan iki mang tuku mantel dingge ngaji 10.000, tuku jangan. Kok tuku jangan apa? Jajan. Heeh, kloso-kloso iki pira? Berarti 15, wah perhitungan jalan mbok-mbok iyan. 10 karo 5.000 15 to. Bar kuwi tetek abur ampen liya-liya wis karo gincu sak sembarang kalir kuwi paling ya 30. Jenengan udu 30 dingge ngaji. Ning jerene wulan Rajab, krana jim ning kono maknane judullah, ora usah kaget, engko dadi 30 juta. Ya kerja jamin tok. Semari kuwi engko karto wengok-tengok kira-kira di kapan iki ya 30 jutane. Ya kuwi geblak bojone. Wes, mari jim urupe ba, rajab, rojab, ra jim ba. Bi ba ning kono maknane birrullah. Kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Mulakno gini entuk kesaenan saking Gusti Allah. Gini untuk pengapurane Gusti Allah, gin digateni Gusti Allah. Teng wulan iki kadang-kadang lampahi ketaatan minimal nek panjen akeh aktivitas panjenengan, akeh-akeh njaluk keberkahan ning jerone wulan Rejab niki. Ngoten lho, karo mergawe, karo ning ngemplak, karo tandur, karo apa akeh-akeh maca donga. Mugi-mugi ning jelone wulan Rejab niki kita pikantuk keberkahan, pikantuk ziyadatul khair, kebaikan dalam hidup kita semakin bertambah. Sya'ban nanti juga bertambah dan semoga kita semua yang hadir saged manggi wulan Ramadan dalam keadaan sehat dan dalam keadaan diberi kekuatan untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu. Rejab niki nek dawuhipun ulama, dawuhipun Syekh Abu Bakar Al-Bulhi, Syahrul Rajab, Syahrul Zar'i. Wulan Rejab niki wulane nandur. Jenengan wayahe nandur perkara apik, wis ndang dincep-cepne perkara apik niku ndang dicepne. Cara ibarate wong nandur tanduran iki ndang dicepne. Wis mulai sedekah, mulai ibadah wajib, sunai, duhai, tahajute, witire, hajate, salat taubate dan sebagainya. Sedekah nulung uang dan sebagainya. Niki ndang diakeh-akeh Rejab niki. Sesuk Rejab entek, wulane napa? Sya'ban. Wa syahru Sya'ban syahru suqi zar'i. Wulan Sya'ban sesuk wayahe wulan nyirami tanduran. Dadi nek saiki nandur, Sya'ban sesuk nyirami. Artinya nyirami napa? Istiqomahkanlah segala sesuatu yang sudah kamu tanam dan rawatlah.
Jadi cara mamane sedekah wis apik Rejeb niki, sesuk distabilne, syukur-syukur tambahi Saban. Cara ngibadah wis apik stabilne, sirami, pupuk neh, tambahi neh. Lah nek jenengan kok Rejeb niki gelem nandur, Saban gelem nyirami, wa syahru Ramadan syahru hasadiz zar'i. Wulan Ramadan sesuk wulan panen apa sing jenengan tandur, insyaallah ngibadah malih enteng. Ora pahpoh, kuwi arep imame suwi apa diluk ora sambat. Poso ya ora panggah ndangak karo ndelok jam iki kapan buka. Ngono kuwi poso ora panggah alasan emae. Wingko wayahe iktikaf ya kuat, wayahe poso ya kuat. Traweh ora kok mek gurame ning awal karo akhir. Ning awal karo golek story. Ning akhir karo golek ambeng krana nek maleman. Biane wonge rada lemu-lemu. Mantole ijo. Paham aku karo payung abang. Nah, ora. Wong aku dhewe yo kadang ngono kuwi yo. Ning yo ora nemen-nemen. Mulakno niki masyaallah niki luar biasa. Mila panjenengan sedaya ning jerone wulan Rejeb niki sing semangat. Ngoten nggih? Contoh ae dhewe rasa angel-angel. Nek jenengan ra percaya iki mang rahmate Gusti Allah, iki mang kedermawanane Gusti Allah, iki mang birrullah, kebaikannya Allah. Deloken Aide ngaji rung patek tenanan lho, mek gromong ngalor ngidul lho. Udan sing derese kaya ngono saiki terang. Wis nyisih. Engko teko neh sekitar jam 1. Wah. Suwi-suwi aku kaya BMKG malah. Gak aja percaya. Yo mek guyon. Nggih to? Ngeten niki salah satu barokah Rejeb ngeten niki. Mang wayahe dhisik tabuhan glundang-glunding karo Margono mang. Ya rung terang. Enak piye wong mek kopi lho kok enak lho. Ya umume ngono lho. Adine melek. Ya tuku dhewe kalau wong liwat lho. Dah, tapi niki ngomong nih maslahat niki umure wis 12 tahun, bahkan niku suwi, luweh tuwek daripada Sabilul Taubah. Sabilul Taubah niku cara dihitungi tahun paling sekitar 7 tahun. Lah maslahat iki angkane niki wis 12 tahun. Suwi banget niki kudu dijogo. Lah yang sulit dalam suatu kebaikan itu tidak berangkat atau mengawalinya. Tapi sing angel ning perkara apik kuwi istiqomah. Terus uang nek urung istiqomah aja pisan-pisan ngarep-ngarep buahe. Ibarate wong nandur, walah kaya ora tau roh dron. Roh dron kuwi duwadadada. Lekeke lho ngambun-ngambuni kancane, yu. Walah roh dron kuwi duwadadada. Sesuk tukokne 15.000-an iki lho. Heeh, wis ya. Aku mang teko ngendi iki, Mang? Dadi sing angel wong ngaji utawa selawatan melok maslahat ngono kuwi niki udu wong sing apa Mang ngawali nglekasi mboten. Sing angel istiqomah. Terus aja pisan-pisan. Wong kuwi mek grunyang pisan pindho telu papat apa nek nyange kok kadang nek enek gusidam tok. Mari kuwi langsung ngarep-ngarep buahe. Ibarate wong ngencep nih tanduran blas ora diopeni, ya ora dipupuk, ora disirami. Ning kancane panen kono ya melek panen. Jadi kancane ngencep nih kates, padha-padha ngencep nih kates. Disirami ora, diopeni ora. Kancane panen puluhan juta melek lho. Kayak kok panen aku kok ora, akhirnya frustasi melek karo wite kancane. Mboten saged ngoten niku. Dalam suatu amal soleh atau ibadah apapun, buah itu akan bisa dihasilkan ketika orang tersebut mampu istiqomah. Istiqomah ajeg konsisten. Al istiqomah tajlibul karomah.
Banyak orang memiliki keistiqomahan religius karena keistiqomahnya, karena konsistennya, kemudian tiba-tiba beliau itu membuahkan hasil yang luar biasa. Entah hasil buahnya itu untuk dirinya sendiri ataupun untuk anak turunnya. Niku tenanan. Kula beberapa waktu nembe jagongan wekdal ngaji ning Lampung. Wis ngantuk urung iki? Wekdal ngaji ning Lampung niku kula jagongan, enten tiyang niku nangkleti. Woh, enek alumni pondok riyen nate khidmah nderekne ibu kula. Mantun niku tanglet teng ibu kula, ya Allah kula kelingan abah Gus. Kula riyen nderekne abah teng Sabi, nderekne apa ya Allah sakniki Gus Idam kok wis gedhe. Sakniki kadang kok wis ditutne wong sakmono mbani ngene. Kula malih kelingan abah. Lah ya kuwi lho Kang. Keistiqomahane abah biyen iki. Dadi ngapunten iki crita. Kula sakniki niku kan ibarate ben bengi, ora meh. Mboten meh mboten, ben bengi tenan. Ben bengi niku kula ya ning kene ngeten iki, ngedhep dampar ngeten iki. Sembuh arep wong arep ngarani ngaji ya kena, wong arep ngarani cerita ya ora masalah, wong arep ngarani ndabul ya ora masalah. Ning insyaallah ya luwih manfaat daripada sing ngomong kan ngono. Nggih to? Ben bengi kula ngeten iki, mbuh engko ning daerah ngendi ben bengi. Terus ben bengi ya dimulyakne wong. Kan iki mesti dimasakne, diopo ngono nggih to? Dinak-nakne wong ngoten iki lho. Gekne kopi, gekne apa wis ngoten niku. Mulih kadang isih oleh berkat, oleh barang-barang. Lah akhirnya kula cerita kalih kakak kula, kalih Gus Dahar, kalih Kangkang niku wau. Lah iya lho. Riyen niku abah kula niku belas ora demen panggung. Panggung mboten demen. Jadi walaupun mantune kiai niku nek cara digoleki ngono, pundi wau abahe wau ngene-ngene. Abahe wis biasa linggo teng wingking. Arep dicepaki sing bagian prasmanan ngene-ngene. Wis biasa mangan soto karo wong-wong sing ning mburi sing biasane sak piring iwake 3 suwir ngono kae lho. Kaya jenengan ngono iki lho. Lah wis ngono kuwi, mari kuwi istimewane nek masalah zikir masalah napa? Ket mulai subuh, bar subuh, mari tasyahud akhir, mari zikir nika, istighfar ila akhir menika sampai afdhalul dzikri la ilaha illallah menika. Sampai ndonga, mantun niku dzikir niku sampai tulu samsi, sampai metune srengenge. Sampai padang, metune srengenge sekitar jam piro? 6 ya paling. Ya sekitar jam niku. Sampai niku padang niku, lagek niku metu kok imaman musala ngarep griya kula niku sing sakniki diikrarne masjid niku, sing nembe kula bangun niku lho. Niku abah kula ngoten niku. Lah riyen kaya bahkan ibu kula barang mboten ngertos. Panggahku mek ngono wae panene apa, mboten ngertos. Ternyata panene barokah istiqomah nggih niku al istiqomah tajlibul karomah. Sing ngunduh malah anak-anake. Alhamdulillah anak-anake ditata kali Gusti Allah. Lah ngono iki. Lah nek anake tata, akhire nek tata, mbuh ekonomine tata, mbuh sembarang kalire tata. Ndongakne kan malah gampang to. Cara dilalah engko wae ngekholi, dilalah apa pengen kirim sedekah ya malih gampang, malih napa. Lah nek awake dhewe ora nglekasi nandur ket sakniki, ora nglekasi istiqomah perkawis sae ket sakniki, engko nek kedepane anak putune awake dhewe kan ra roh. Tata apa ora, penak apa ora nggih to. Gek padahal aset terbaik bagi diri kita itu bukan masalah kita itu mampu meninggali berapa hektar tanah, berapa rumah, berapa unit rumah, berapa unit mobil, mboten. Aset terbaik dalam hidup ini ketika orang tersebut itu memiliki walad yang solihun yad'ulah, yang soleh, yang baik, yang istiqomah mendoakan orang tuanya. Lah mila kawontenane maslahat menika ini jadikan rumah kedua panjenengan dan dadekne panggilan nggih munajat panjenengan, melangitkan doa-doa panjenengan via atau lewat jalur solawat. Dan kendaraan terbaik untuk doa-doa panjenengan nggih solawat.
Uang ini nek wis maca selawat, satir-satir sing nutupi dongane panjenengan angel munggah ning ngarsane Gusti Allah niki bakal meletek kabeh. Niku saestu. Mulane wong ahli selawat jenengan survei sinten mawon iki nek ndonga mesti jos. Terus rata-rata kiai-kiai khos niki wau cara ngomong nih ijazah iki ya wis mesti liwat selawat niki kathah sanget. Nggih to? Nah, mila jenengan mumpung istiqomah teng maslahat niki jenengan jaga bareng-bareng maslahat. Jadikan rumah kedua panjenengan. Nggih nata keimanane panjenengan, nggih ngunggahne donga-dungane panjenengan. Insyaallah majelis niki bakal jadi majelis ingkang barokah. Dan secara tidak langsung niku iso dadi simbol kesaenane panjenengan. Ning cita Mbah Ibu kae. Wah Mbah Ibu ini wayah dina apa Mang maslahati? Rebu wage. Ahad wage. Mbah Ibu kae ning cita apa shopping to? Wah ora. Ahad pagi iki Mbah Ibu mesti rutinan kono lho. Raketang kok teko nggen ya ndabul karo kancane. Lah, sing tukang dabul wonge teko. Lingguhe ning ndi aku ya ero. Aja disawang kok wong isin. Lho. Kok iso sing ngarep dhewe. Nyemoni Bu Ketua apa piye? Niki lho Bu Ketua, wonge ning ngarep niku lho maksude Bu Ketua. Alhamdulillah, Masya Allah. Mulakno panjenengan sing istiqomah. Bejo. Tiang niku nek ning urip iki dilalah kok ditakdir gelem ngaji, gelem selawatan, gelem kumpul wong apik. Kaya NU kan wong-wong iki nek nyebut napa niku Masya Allah ahli sunnah wal jamaah. Lho maksudnya ya jamaah bareng-bareng niki. Keronten nek tiang niku wau gelem jamaah dalam kebaikan, al jamaatu rahmah. Wong iki barokah bareng-bareng iki akan turun rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah dalu punika tasyakuran harlah yang ke-12 niki estu berkah kegiatan malam hari ini mugi-mugi betul barokah. Mugi-mugi estu jenengan tambah istiqomah. Jenengan ra usah khawatir nek jenengan melok maslahat wis 12 tahun menurutin jenengan niki wau kaya rong enek buahe. Saya yakin, hakul yakin pasti nek jenengan istiqomah ikhlas lillahi ta'ala insyaallah buahe sing ngunduh bakal anak turune panjenengan. Amin Allahumma. Semoga seluruh yang memiliki hajat diijabah kali Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah jan suasanane terang padang kaya rata sudan ya. Jan istimewir tenan. Pak sing kopian abang berdiri coba. Jenengan, lah sing tas kesuting mang, lah, wonten mriku mawon, ngenteni mik, nah, kin tambah terangi berarti kudu karo ngokok, karo ngowoh-ngowoh, jan, kaya lali nek tas udan nggih, 2 mil, slow, tenang Pak, nggih, nyan rantau sampai subuh mike. Iki mang tak kira wedok tapi kok enek bringose. Ndak iki apa iki aku ya. Lah mang tak kira kudu ngabang tibakno kresek abang. Mingke Pak sabar, monggo Pak Wabub didahar. Monggo. Sawontene mawon. Padahal aku ora melok nggawa. Melok mangga nih. Oke, sabar. Salam, Pak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, salam. Waalaikumsalam jarene. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Kula paring asma Pak Sadam. Pak Sadam. Lengkape napa Sadam Husain? Mboten. Sinten? Nggih Pak Sadam tok. Wah, Pak Sadam Fakot.
Heeh. Pak Sadam tok. Pak Sadam daleme pundi? Gedung Soko, Gus. Gedung Soko ki Wingi Kilen Gor. kali. Wingi Wingi Gor. Kalih Gor kidule. Nggih. Pak Sadam mriki kalih sinten? Kalih ibuke bojone. Bojone. Nggih. Putrane jenengan pinten? Kalih Pun nikah sedaya. sampun. Putune 3, Gus. Teng griya kalih ibuke tok. Nggih. Wong loro tok. Nggih. Napa kok gak gawe anak neh? Pabrike pun tutup, Gus. Pabrike tutup. Oh alah wis ora buka iki cara pabrik gula ra giling. Pak Sadam. Nggih. Niki wau gara-gara disoting iki lho jenengan. Kula bareng semerep. Niki konsepe piye kok jenengan kudungan kresek. Ini wau Niku mantel to, Pak? resek, Gus. Ah saya nyuwun gene niku bakul anu undangan. Wong anu panitia pembagi Nggih. nasi. Nggih. Lah jenengan niku wau kok guwayeng teng mriku. Jenengan nggih kudanan Mboten. Mboten kudanan. Oh, lha napa diubelne ngoten niku? Niku cara kudung ngono mereke Pasmina. Lho napa dicepot? Teng griya aktivitasé napa? Buruh tani nih. Buruh tani. Garap gadane tiang. Garap. Ngoten niku berarti garap iki ya wis bahasane apa gaduh ngono. Nggih. Nandur napa nih, Pak? Nggih pantun. Pantun. Ditune pantun mboten kenging, Gus. Oh mboten kenging. Nggih. Kalih garwane teng Sapin. Mboten ditangkurane mboten purun saben. Wah. Cocok. Berarti teng griya garwane. Acarane opo ning omah? Nggih. Masak. Masak. Nggih. Jadi nyen teng Sapin. Nggih. Poh jan sayang istri. Ya wong lanang tenan ngene iki. Kondang tepuk tangan buat Pak Sadam. Layak dikudungi plastik ya manut. Alhamdulillah Pak Sadam, Pak Sadam. Nyen ngaji kali kula pun ping pinten Pak Sadam? Pun wong sama asul wau dalu nggih teng Markas. Nggih. Dugi. Nggih. Wah, Masya Allah. Teng lere anu damel mepe gabah nika lho kula. Wah, teng griyane nganu Pak Pri. Nggih. Wingkinge Pak Sabar to? Nggih, kalih ibuke nggih. Ngoten niku njen demene kalih apa Pak Sadam? Nggih seneng sepindah ngalap barokah ping kalih nggih. Sekeca di mirengne dawa-dawae niku. Masuk. Nggih, masuk. Wah, nggih. Cocok Pak Sadam. Jenengan mumpung cethuk kula ngene iki pengen matur napa mboten Nggih. nenten. Pengen matur nyuwun donga anak kula niku mugi-mugi saged sregep ngibadah. Amin. Bojone didongakne gen melok ning sawah apa ora iki? Di mane-mane nggih. Nggih, bojo kula niku nembe sakit, Gus. Oh nembe Nggih, gerah. sakit napa niku? Saraf kecepit. Kawet Oh. sakniki nggih tasik napa niku? Terapi. Oh, ampun kerep-kerep, Pak. Tapi, Mbok. Tapi alhamdulillah sakniki sampun sehat, alhamdulillah. Pun sehat nggih. Nggih. Pun sekeca. Nggih, mugi-mugi enggal sehat. Nggih. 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 Pun muga-muga nyambut gaene barokah, tandurane tambah sae nggih, Pak. Nggih, amin. Amin. Ngoten niku nek teng ST teng markas ngoten niku jenengan nitih napa, Pak? Sepeda motor, Gus. Wong loro ngoten. Nggih. Karo ngwamplok ngono. Nggih. Wah, gayeng ya. Ngoten niku teng mriku ya kalih jajan apa piye ngono santai ngoten to. Wong-wong iki Nggih. piye to kejadiane ngene? Nggih, nggih, kalih. Sir wedang jahe nggih, tumpah wedang jahe ngoten mawon. Wah, iya gayeng lho ya. Nggih. Enten kok kadang wong galek napa pundi ngene pokoke dijatah, pokoke nek ning ST ngono 30. Engko nggih tuku kacang godhoge 5.000. Iki nggih urunan pikepe, iki nggih pira, ngono enten ngoten niku. Nek jenengan arep wedang jahe ngono biyane. Harus luwingguh santai ngono. Karo ngene ndangak nyang layar ngoten. Nggih. Kayak Gusti omong apa kayak ngono. Cocok ya. Niki enten krim
Fungidem. Untuk infeksi jamur. Untuk infeksi jamur. Alhamdulillah. Jenengan gadah jamur mboten, Pak? Kathah niki jamur kula. Wah, cocok toh. Diomongi STI melayani seluruh umat toh, Pak. Ah, niki enten dari Fungidem untuk menghilangkan jamur jenengan. Nggih. Jenengan kan gadah jamur toh? Nggih. Jamur napa mawon toh, Pak? Jamur kulit. Panu toh? Oh nggih. Gatel. Gatel. Cocok niki pas. Nggih. Nggih. Terus niki damel payung gen ora kudungan kresek. Alhamdulillah. Nggih. Pun. Matur nuwun. Terus niki enek dapur rasa kaya jenis Royco ngoten niku lho. Nggih. Niki kena nggih goreng ayange niku wau. Nggih. Oke. Iki permen Hiksos, jenengan gen ora watuk. Nggih. Nggih. Aku njawab sitok ae iki. Masak gulu lara ya. Kula njawab Hiksos tunggal nggih, Pak. Nggih. Nggih. Terus isine apa neh to iki? Niki Tremos, Fungidem. Alhamdulillah. Sesuk nggih ning sawah, sangu kopi. Nggih. Nggih. Apa neh iki? Pun tak jikuk sitok niki wae. Nggih. Gulune rik kok. Sarung Gus Idam series. Alhamdulillah. Amin. Niki menghilangkan sarung Gus Idam series niki juga menghilangkan kutu kurap Nggih. dan jamur-jamur yang ada di lato-lato. Nggih. Budrek aku. Cedok Pak Sadam ya. Pun, niki sangu enten sodakoan dari Steel Collection. Dari Fungiden. Dari Alhamdulillah. Steel Collection Fungiden. Jenengan angsal sangu 300.000. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Didongakne semoga majelis maslahat menjadi majelis yang nopo. Semoga majelis masyarakat bisa sukses selamanya. Terus Barokah. amin. Ditingkatkan kualitasnya. Weh, siap. Dari ibuke. Oh jerene ibuke mano tenan arep ibuke gatine kliwat jalan arep bojone. Iki jos tenan iki lananging jagat iki. Lananging jagat. Nggih pun. Matur suwun Gus. Nggih sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing belakang mriku enten mboten? Sik mburi sik. Kei. Udan kaya ngono jek turah akeh ya wonge ya. Gusti Allah nek nata ya enek. Dilalah gulu wayah rik lho. Lah kok enek permen ning kene. Njaluke nek Pak Sadam. Esi saiki guluku. Penak iki nggih ngelokne wong. Lah iya, lah mang rada watuk ngono kan mambengi watuk awak ra penak ngreges kok. Alhamdulillah. Endi niki? Hah? Sik maslahat awal. Terus sik maslahat awal iki maksudnya ket awal mbiyen. Ket awal berdiri ngono ya. Jajal perwakilan niki Mas Wauji ngapunten rada melencong. Maslahat awal niki Mas Wauji. Maslahat awal ya gen roh iki to, maslahate piye, babate piye, ceritane piye. Mantap kopine ya. Pak Sadam memang jan gati tenan ya karo bojone ya. Tepak lho ndi bojo ngono kuwi. Mulya tenan. Wis Dik sampean ning omahe aku tak macul. Sinten perwakilane monggo. Payungan iki. Nggih, salam. Pripun? Pun pan niku mboten usah dipijet. Pun dipepetne mawon. Nggih.
Dipijet tok, Mang. Cek. Mikir njauh pijet. Jan po enak ya wong wedok-wedok ngomong sak sire dhewe. Los ngono modele. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Bu? Sik, kedap, sabar kedap, ngenteni Mase. Wah, Tulung Agung pemandangane apik lho, dolan. Gunung-gunung mulai kelip. Oh, Sendang nih kok. Bolo. Oh, bolo tapi. Oh, ya apik men bengi pemandangane ya. Sawangking mriki ngono. Diparani apa ya apik? Wah, apik. Apa isine? Ya engko gen dicek margono Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma Bu sinten? Kula Bu Siti Solikin, Gus. Bu Siti Solikin. Nggih, saking grup Zahratul Falah Sobontoro. Lah, terus kok maslahat awal niku pripun? Bu Siti. Berdirinya dari awal, Gus, Tahun mulai pinten niku? 2013. 2013. Ya. Wong nggih ya, bener ya. Nggih. 2013. 14. Niku riyen berapa majelis sholawat niku? Pas awal niku. Sitok tok. Berapa ya? Pinten Bu Siti? Riyen. Lali. Pokoke nglumpuk ngoten. Nggih. Pun kathah napa dereng? 5, 4. Oh, langkung, Gus. Langkung nggih. Lah sakniki pinten sakniki? 21 grup Sak kabupaten nggih. Tulung Agung. Nggih. Masyaallah sak grup niku rata-rata tiange pinten 30. Wonten ingkang kalih dasa, wonten 16. Napa 25. niku? Sing dadekne bolo-bolo semangat iki ngoten niku napa to? Seneng selawatan, Gus. Happy, Nggih. kenek pomone enek susah-susah ning omah kenek malih lali. Nggih. Enek senenge ya tambah seneng. Wah, Pak Nggih. Banser, masyaallah modeni meniki ya. Kaget aku Pak, ngapunten Pak saestu. Mang mari Pak Sadam mari kuwi ngoten nggih. Matur suwun Pak. Jenengan yo ngeri tenan. Banser yo kondang tenan. Ngeri tenan aku kaget iki. Lah iya tak kira pendekar ngendi ngono lho. Masyaallah baten kuwi apa enek drop-dropan iki, Mang. Diterni kopi kaya arep didukne ae dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Kedap nggih Bu Siti. Nggih. Wah panas masyaallah rasane iso teko ati. Jan jeru banget. Jadi ya legi-legine pas. Enggak kepahitan nemen. Nggih Bu Siti. Berarti sampai saat ini niku lha nek niki maslahat awal grup jenengan iki tiange pinten? Sakniki kantun 16, Gus. Riyen kathah. Oh, mreteli. Repot paling nggih. Repot. Lah Bu Siti niki njenengan teng bagian apa niku? Vokal. Terbang. Oh nabuh. Nggih. Terbang iki kaya sapa ya? Kaya golongane ceper niku. Nggih saged niku jenengan ket mulai belajar napa mlebu maslahati wis iso? Belajar, Gus. Sakniki tambah luas. Kok kaya isin-isin malu-malu ngono piye iki? Nggih pun Bu Siti niki apresiasi krana jenengan termasuk ya wong lawas. Nggih. Nggih. Niki enten fungiden demen ngilaki jamure jenengan. Nggih, Gus. Menawi gadah. Nggih. Nggih, matur Kalih suwun. mukena. Oh, nggih, matur suwun, Gus. Kayak niki enten sedekah beberapa 500.000 mengke damel napa kas. Nggih, alhamdulillah. Nggih, benjing tumbas pentol Alhamdulillah, bareng-bareng Gus. nggih. Alhamdulillah. Ya Allah, nggih matur suwun pun, nggih, salam. Nggih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngene iki yo, lha ngene iki ngene enek hikmahe lho ngeten iki. Akhirnya kan kadang malah celengane duwite kaluan nggih tuku seragam, nggih tuku jas, nggih tuku bandu. Lah daripada nggih shopping-shopping sing ora manfaat nggih to. Istimewa niki leres. Pol-pole mek tuku lampu, bandu. Piro? Ora masalah. Niku Pak Sadam yang ngatasi, Pak. Piro, Dik? Butuh apa? Ngatasi. Sing njaba pager mriko, Mas, cobi, Mas. Njaba pager cilik apa gede ya? Wah, gede mawon. Wah, kok akeh wong gondrong iki nyapa to iki mangjane. Bengi iki banser emang gondrong iki ya gondrong ngwedeni kabeh malian. Ingkang pundi, Gus? Nganu njaba mriko. Mesakne kaya kudanan sitok. Sing ndi ya sik. Sumatera jenengan. Nggih, habis ini ya. Iki sing nggih mantol ijo kuwi ya. Nggih, derek. Apa kuning iki? Ngarep iki kambi abang iki. Derek jenengan, Gus. Apa iki mantol lawas iki kuning iki. Ingkang kuning napa ijo? Kuning kuwi lho njajal. Iki mantol numpak motor iso gini-gini ya. Ndi? Sinten? Banser. Aku demenan banser gondrong emang lho. Wah. Sewangar ya. Lah iya, kuwi dijak ngawal sok ngono tenan. Malaikate minggir. Salam, Bu. Nggih. Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam. Paring asma sinten, Bu, jenengan? Rumiati, Gus. Bu Rumiati daleme pundi? Blitar Selatan. Mosok to, Bu? Nggih. Saestu Nggih, tapi bojone mriki. nggih. Lah, iya luwih penak dirungokne. Ngono ya ramuni ketawal. Aduh sik cocok ya an. Bojone omahe desa Wajak mriki. Nggih. Iya penak neh dirungokne. Heeh. Lah terus jenengan linggo teng mriku ket jam pira? Ke jam kalih, Gus. Wah, lha jam 2 apa budi suket? Maksudnya ya bareng isak to. Jam 09.00. Jam 3. 10. Jam pinten? Jam 3, Gus. Nggih, lha niku kok nggih mantol motor nyapa? Kejawan, Gus niki wau. Kejawan. Nggih. Bu sinten ta wau? Bu sinten? Rumiati. Teng griya kegiatane napa? Momong, Gus. Momong putune. Injih. Putune pinten? Sekawan, Gus. Sekawan. Putrane pinten? Kalih. Kalih. Bojone sehat? Mpun tinggal, Gus. Pun dangu? Sampun. 2021. 2021. Injih. Sampun gangsal tahun asale janda, Gus. Oh. Layak model jedindil ngene. Enek alame iki jenengan. Ya Allah. Jadi akhirnya mek momong tok. Injih, Gus. Jan nyel momong tok. Nyel. Oh. ST nyel, Gus. Pun dangu nderek ST. Sampun. Pirang wulan? Sampun pinten-pinten wulan, Gus. Paling adoh ngetutne ning ndi? Nggih wonten Sengon, Gus. Mangkate kalih sinten? Kali odong-odong rombongan. Bayar pinten ngoten niku? Nggih kali dosa. Nggih gangsal welas. Mboten mesti, Gus. Ngoten. Inggih. Nggih. Mboten pengin rabi malih. Pun mboten pajeng, Gus. Pomo pajeng napa nggih purun? Pun sampun capek, Gus. Capek. Nggih.
Nggih pun leren mawon. Nggih. Mboten kademen jenengan. Mboten sampun krukupan ngeten kok kademen. Nggih, cobi jenengan mau sholawat busra saged mboten? Kok mboten saged to, Gus? Naria. Sagete ngeten, Gus. Napa to Gus dalem kok sampun supe to napa niku namanya? Duka dalem nggih supe ya. Sholawat napa? Niku lho, Gus. Dalam nyanyi ngeten nggih, Gus, selawatan nggih, Gus. Monggo cobi dites drive. Astagfirullah. Niku istighfar ya. Robbal piye? Robbal baraya. Terus. Astagfirullah. Aku roh nada iki ya anyar iki. Ijik roh iki aku nada iki. Terus. Api-api mboten napa? Astagfir. Rabbi firli. Kok supe to, Gus? Cobi dibaleni neh. Wau. Astagfir. Pripun? Anu Dibaleni mawon. Wong gugup Gus dalem. boten. Niki mengke angsal hadiah. Salep nggih ngilaki kurap. Injih Gus. Cobi. Gatel ngene niki niku. Lah nggih. Gatele ginilang cobi, Bu. Injih. Bismillah, malih. Yo. Astagfirullah. Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi firli. Warham. Wafir. Aduh, tekan ndi. Solih. Supe. Supe Gus. Istighfar. Marai cacahe guyu gini gila. Oke males soe. Saking awal sae nggih Gus sakjane. Wah apik. Pol. Kuwi danu ora iso. Hadal ora iso kuwi. Ngapunten ingkang kathah nggih Gus. Mboten lepat. Sing lepati sing guyu iki lho. Nyapa wong-wong gu. Wong kula niku lho Bu jujur. Lirik niku nada niku krungu ya jek iki. Anyar niku. Tontonan anyar niku ya. Kuwi khusus untuk ulang tahun masyarakat ke-12. Duh, kondang tenan kuwi. Ndak kuwi margono nabuhe mumet sirahe. Aduh. Masya Allah. Lintune niku mboten enten sing ngertos. Napa to Gus? Dalem kok ngaten Niku wau sirih jenengan apa ngeten to Bu? Sirih jenengan kira-kira lho. Astagfirullah. Niku. Nggih. Walah. Rabbal baraya. Astagfirullah Minal khotoya. Rabbi Zidni Lima laya Wawa Ikani Amalan Salihah. Aduh. Budrek saudara. Ya nyenangnya tenan tapi omong ning ngarepe wong nek ra kulino paling. Aku paham iso Ibu Sumartin sinten? Burumiati Gus. Burumiati. Nggih. Napa kangen bapake nggono jenengan? Tau kangen? Nggih, nate ngimpekne lho Gus. Muni piye ngono ning ngimpen? Mendel mawon. Ditakoni ra kenek. Mboten. Niku pengen jandungane. Nggih. Ya langsung niku wau ngirimi istighfar niku wau. Yo iya wong ninggali seneng dikirimi istighfar. Nggih Gus. Yan tadhiru dakwatan talhaquhu min abihi au umihi au ibnihi au akhihi au sadiqin lahu.
Lah nek mboten ditulis mboten saged, Gus. Enggak, kuwi mang maksudnya dalile ngono lho. Ngoten. Wong ini ninggali mengharapkan setetes doa dari ibunya, dari istrinya, dari anaknya, dari saudaranya, dari teman-temannya niku. Nggih. Fa idalah ikathu kanat ahabba ilaih minad dunya wa ma fiha. Lah nek donga niku wis dikirim, wah senenge ngalang-alangi oleh donya lan seisine. Hanya dongakne nek garwane njenengan ngimpeni njenengan didongakne. Iya, Gus. Napa riyen sidone keranten napa? Covid. Nggih. Napa niku komplikasi, Gus? Darah tinggi, jantung, gula. Oh, diborong kabeh. Nggih. Budrekan, Gus. Bela iki nyemoni. Duh, aduh. Jenengan tadi sehat to, Bu? Dalam asam urat, Gus. Dalam nyondakane, Gus, nggih. Nggih. Maca selati bil kulub ben bar saat ping 3. Apal to jenengan? Injih, Gus. Injih, Gus. Pun mboten usah dijajal tapi. Niki jenengan entuk Kuinara. Kuinara isine apa ya iki? Wah berarti skincare paling ya. Kalih sarung Gus Ikdam series nggih. Injih. Tapi mboten gadah bojo niku. Diparene putune mawon, Gus, injih. Nggih, saged. Kalih mukena, ruko. Injih, Gus. Nggih. Kalih arto 500.000 nggih. Ya alhamdulillah, Gus. Kagem jajan. Damel jajan. Injih. Napa jajane? Jajan kali putu-putune, Gus. Oh alah. Jan Mbah sing mulya tenan kok. Injih. Niku mantole sinten? Mantele almarhum. Ya Allah, saking cintane nggih. Injih, kene iki. Kok cek utuh ya? Sampun sobek kok. Gus niki, Gus. Sobek. Oh sobek. Injih. Almarhum hobine napa lho riyen? Hobine apa nggih Gus ngoten nika? Duwemen ngoten niku tahu ora tahu getun nyapa mbiyen nyeneni apa piye ngono. Tahu ya. Nggih. Tapi dalem niku manut tok, Gus. Digreneng mboten nate jawab, Gus. Ya mek gur istighfar niku jenengan. Injih. Wah, ya mesti meneng kono. Injih. Nggih. Nah, wehne. Diwehne ibuke. Niki nganu, Bu. Kalih enten kacamata dari Kuinara. Wah, nggih. Niki mungkin jangan damel nggih, niki lho kacamatane. Injih. Alhamdulillah, Gus. Jangan damel-damel napa? Wah, jenengan niki mengke liwat simpangan kalih Pak Wabub kowe kaget Pak Wabub. Ki apa buru miati kae iki. Nggih, dari Kuinara. Nggih. Kacamata. Nggih. Nggih, mugi-mugi Gusti Idam dipun paringi sehat. Amin. Putrane enggal ageng malih, terus tambah malih nggih, Gus. Iya. Iki. Nggih, amin, pun. Nggih. Mugi-mugi almarhum nggih husnul khotimah nggih, Bu. Amin nggih, Gus. Jenengan demene, Assalamualaikum, Bu. Gus. Salam, Gus. Jenengan demene karo pengajian ngeten iki nek apa to ngoten iki? Nggih, remen. Gus Idam niku menawi dakwah dalam ya Allah adem. Wonten manah niki lho, Gus. Ayem mestu, Gus. Dalam niku asline ngepen kalih Gus Idam niku. Ngepen kalih Gus Idam niku. Ngepen. Injih. Ngepen niku napa? Napa niku? Napa niku ngepen apa ngepet to, Gus? Niku namine, Gus. Ngepen niku napa? Apa to, Gus? Napa niku cinta? Ngoten niku, Gus. Nek cara cethuk ya nyakar. Nggih. Nggih. Wow. Nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih, Bu. Injih, Gus. Salam nggih, Gus dalam. Dalam. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. wabarakatuh. Nggih wis budrek aku.
Aduh, lemes. Pancen ketok efek udanan iki lho ya. Heeh. Wis wong muncul rena. Tapi alame wis ngene iki. Nggih, pun. Lah wis wengi kok. Tapi Ndi wis sitok kasih iki ae. Ibuke iki lho, jarene ket mang iki. Iki lho. Apa mantol biru lho, Ji. Iki wis iki. Nika sing nika, aja tukaran. Ya Allah. Wis sing sabar, dinteni. Heeh. Iki nek antri bengok ket mang. Asline Sumatera, dirabi wong kene kira-kira. Sabar, ngrentosi Mas Fauji nika sabar. Pun aja atraksi. Nika awake iso mlembung nek sepone opo piye to iki? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalaken kula Jumila dari Sumatera Utara, Medan. Waalaikumsalam warahmatullahi Rabiang wabarakatuh. Sal Rejo Agung. Yogane sekawan, putune 6. Urip teng Rejo Agung pun dangu. Mpun. Pinten taun? Piro ya? Iki sampai ilang sisih, Gus. Sampai mang nyemoni kula to, Gus. Payudaraku sampai diangkat lho, Gus. Kenging niku, mboten usah Nggih. didemok, Bu. Oh, baik. Kawet tahun 13. Tapi sakniki Gus. umure pinten? 61. Tidak setunggal tapi sehat sakniki. Alhamdulillah Gus, berkatipun kula sering tenggene Gus Idam. Rutinan priya? Nggih. Malam nopo? Kalih malam Jumat, sok-sok malam Selasa, mboten mesti. Nitih Kadang napa? lek enten piket. Rombongan? Nggih. Urunan ngoten niku. Nggih. Bayar pinten? Kalih dosa kados ibuke wau nggih gangsal 11. Ngoten niku pun seweneng. Suweneng Gus. Bunga. Nggih. Kula demben dalu tahajud Gus, kanca kula sing meninggal kuwatah Gus. Meninggalnya apa? Nggih niki. Oh, nggih, mugi-mugi Nggih. nyan sehat panjang umur. Nggih. Nggih, lah niku wau ya kudanan. Udanan, kembloh lho Gus. Nggih, pun mboten usah dibukai, Bu. Heeh. Tapi ngeten iki ya muarem. Muarem Gus. Kula Bunga. lek Teng griya poe. napa kegiatane momong ya? Mijet Gus. Tukang urut. Oh, tukang urut. Nggih, kula nggih saged mijet to Gus, tapi lek jaler mboten nggih. Mboten Ngapunten usah. nggih, kula setri mawon. Oh, nggih. Kalih nggih. ngiyami bayak saged Gus. Nganu ngetokne mboten saged. Mboten. Oh, mek ngiyami tok. Nggih. Dukun ngedus bayi. Nggih. Oh, nggih. Teng griya kalih sinten? Kalih bapake, kalih yoga ragil, kalih putu STM kelas kalih. Alhamdulillah. Nek bapake nganu aktivitasé napa? Bapake teng bangunan Gus. Nek jenengan ngoten niku sing dirasakne senenge napa, Bu? Rutinan. ngono. Nggih, lek mirengne kan kula sering lab ngoten teng YouTube, Gus. Kula lek mirengne Gus Idam ngantos sampai tilem-tilem Gus sampean. Sampai tilem-tilem. Nggih, kebablasan. Niku ya ngepen yenan. Nggih, mirengne model pripun mawon kula saged, Bos. Mirengne terus. Ya Allah. Yen selawatan napa sing saged? Busra saged, Bos. Yo hadroh diringi Napa? Bu. Nggih. Bu sinten wau? Ibu Jumilah, Bu Jumilah, dukun pijet, pijet. Rejo Agung Gang Kalih, penjara Ngetan, Gus. Asline Medan. Medan. Kelahiran kula asli mriko. Nggih. Nggo, coba sholawat busra tampil, Dro. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra sholatan Ketuk ngene dibaleni sik. Ketukane mengikuti ngono. Dadi mboten Allah. Allahumma Ya. sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra Sholatan tubashiruna biha auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina
luwih tata. Allah wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra sholatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'alimina wa talabatana wa talibatina minwina hazaila yaumil akhirah. Pun Saidul istighfar nggih saged Gus kula donga nggih Pun. saged. Pun niku mawon percados. Pun istimewa tapi jenengan bojo milah. Nggih. Top. Pun aja banget didemok. Iya, ilang sitok. Nggih. Mugi-mugi sehat panjang umur nggih. Amin. Ngoten niku nek wis sepuh kados jenengan iki duwe kepinginan napa ngoten niku? Boten Gus. Tapi kan seorang istri mempunyai kewajiban yang harus ngeladeni toh Gus. Ngladeni bojone. Nggih, lah bojone nggih sami umure. Tuwek sepuh. Sewidak sekali kacek setahun. Worin kanca sekolah ya. Boten. Lah cedhuk ning ndi? Kanca ngasak kacang Gus. Cedhuk ning sawah. Nggih, kalih luru tebu lek pas bar tibang nika lho Gus, mbroakoti tebu Gus. Oh, nggih. Pun mugi-mugi istiqomah, sehat panjang umur. Amin. Niki yang salah kacamata, ya. Alhamdulillah. Niku min napa Kula plus? anu sering maos Quran niku damel maos napa mboten Gus? Niki damel urut. Oh, damel pijet. Cobin jan damel niki, sik dicek sik Pak Arif aturno. Gen dicek sik saking Kuinara. Mungkin kalih pijet kudu damel niku. Lah, Jostis. Pun pantes to. Wis. Acarane koyo wis bar peteng dedet. Nggih, pun kalih sarung niki, Bu. Gusi. Kula sukane bojone nggih Gus. Nggih. Bojo kula tukang imami Gus, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pamer gayane. Niki kalih sangune 500.000. Alhamdulillah Gus. Kalih sarung, pun. Iya. Penting kabeh. Tok. Nggih. Alhamdulillah matur suwun Gus. Nggih, sami-sami. Mugi-mugi Gus Idan diparingi sehat, Amin. sak keluarga. Majelis maslahat didongakne. Nggih, Majelis maslahat mugi-mugi terus sukses, terus maju terus. Pantang mundur. Pantang mundur. Manut Gus Idam aku lho ya. Nggih. Gus Idam sak keluarga diparingi sehat. Amin. Paringi rezeki ingkang lancar. Amin. Paringi panjang umur. Amin. Pun Gus, inti Nggih. ae. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sareng-sareng mau selawat nariyah nggih. Nggih, gen umure barokah, rezekine lancar. Ibadahe gampang. Mantun niku dilanjutne sholawat aswil, terus mantun niku maos tasbih, terus maos donga sapu jagat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan Kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqada bihil hawaiju wa tunalu bihi ragaibu wa husnul hawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin sarang Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim taman
على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على محمد وأشغل الظالمين اللهم صل على محمد وأشغل الظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا Ya Allah nyan paringi kita sedaya kesaenan dunia akhirat ya Allah. وقنا عذاب النار ربنا آتنا وفي الآخرة